Kurang tasih gadah sederek tadi Guru. Monggo Pandhawa 5 menika sampun kondang nyerah kerukunanipun, sampun kondang nyerah kemanunggalanipun. Tur dasare Pandhawa wis duwe sumpahan 3 sak petarangan pecah siji padha milani mukti siji padha ngrasake. Lajeng kados pundi? Kula Pendra, kula wonten dawuh. Ulun maring dawuh marang jeneng kita. Aja nganti Suralaya diambah Pandhawa sak cindhile abang beli sedika. Apa sing tak lakoni kelas lair tulus sing batin. Kabar pisan ora ana kegambaran yen to Bratasena arep nyahak marang wenanging dewa. Muga Gusti ngayomi marang urip Wancegur kawah dina iki. Indriyak sasara maruta ladalah nganti arep lethek ing srengenge ora ana kabare sedulurku kepiye nasibe. Wah, kaselak ora srontoe dewa. Kaya aja sonang-onang balekno sedulurku ya ora tok balek tak gawe sungsang bawana balik Suralaya. Wah. Ana buta gedhe pinggir dhewe. Ngaku yaksa kita iku sapa? Aku Dewa Mral. Oh, Dewa Mral iya. Balik kowe iki sapa? Ulun Batarendra. Kowe duwe karep apa? Munggah marang Suralaya. Aku iki buta tanpa papan, tanpa panggonan kandhang langit kemul mega. Tekaku kene aku kepengin ngrasake urip mukti ngawi bawa. Yen to aku bedah negara sing ana Ngarcapada ora wurung aku ya iso ngrasake rekoso. Nanging aku kepengin lungguh marang palengganing para dewa. Entuk ora entuk Suralaya tak jaluk yen ora tok ulungke. Sungsang bawana balik. Oh, iki buta nyidam treblok tadana tangan. Ya iki tadana. Wah.
waduh. Ana buta ampuhe kaya ngono. Tanpa duwe wedi karo dewa. Kabeh para kadang Jawata ora ana kang bisa nrenggulangi matur marang Rama Pukulun wae. Indra mlayu-mlayu napa iki parang matur Rama Pukulun. Suralaya kadatengan parang muka raseksa gengbira namipun Dewa Amral piyambakipun badhe nyuwun kalenggan Suralaya sangasta paduka Pukulun apa ora dibaleki karo dewa para Jawata sami kasesin yudanipun oh mangkono iki wis sumingkira ulun dhewe sing bakal ngrampung ya Indra. Morang Tata gawe geger ana Suralaya mara iki Cundha Manik tabalane arep pusaka Cundha Manik. Ayo yen kowe arep tumomo karo dadah kowe nek tak sebelake. Nadyan to kowe pusaka nanging kowe duwe rasa sawangan aku iki bener apa luput. Yen aku luput mara diagengi kowe tumomo ning dadahku nanging yen aku bener kowe iki tumomo marang aku. Bosok nyenyepmu. Wah, dewa. Kakang Narada. Dewa Amral boten tumomo ulun nang Manik Cundha Manik. Wah, iki buta elok. Dewa Amral ora tumomo. Oh, lu ngajar ki mawon. Inggih Kakang Narada. Buta gedhe pinggir dhewe kita iku sapa? Aku Amral Dewa. Mung diwalek iki. Kowe jajake padha wae. Kita Prapana Suralaya duwe karep apa? Bathara Guru. Entuk ora entuk aku njaluk kayangan Suralaya. Yen ora tok ulungke tak gawe sungsang bawana. Oh, sampe mlayu mawon iki. Kados pundi Kakang? Dipun kepung kalian Denawa. Wah, lawan jenenge. Monggo mundur Kakang. Monggo. Pripun mrikana Pak mriko? Sedaya dipun cegat kalian buta. Wah, pados serayan kemawon Dadi Guru. Iki ana buta. Kowe ya buta, iya. Kowe sapa Dewa Amral? Kowe sapa? Amral Dewa.
wong diwalik mbok golek jeneng dhewe ndak tak mikir diwalik ndak setha mung beda ya wis kowe iki sapa apa pangling to dik sapa to alah apa pangling aku urung tau roh alah bendina pethuk ora tau roh piye masa nek pangling kowe iki sapa aduh ya ngono masa pangling ya lho nuwun sewu alah ora apa-apa kok ora sandasan pemangke kuwalat ora ngapunten mboten eruh aku nyuwun pangapunten saestu lho aja basa kula basa malah konangan iki kok ya ora penak nek ora basa kok ayo bakune jejeke adil lan bener ayo digawe sungsang bawana banayo diamuk Suralaya asmunira kamanungsan iki Janaka inggih pukulun Janaka inggih pukulun Narada kepareng kula nila krami wonten wigatos ingkang pundi amargi wonten patenggan kula kados pundi Kakang Narada ngendika wae apa-apa ki nek apa anane ra ya kepenak apa-apa ki nek apa anane arep njaluk tulung ki ya kepenak Janaka kula wonten dawuh mara diage tulung ana panjenengan ulun kayangan Suralaya geger awit saka pangamuk ing Dewa Amral Buta gedhe pinggir dhewe lan uga Buta Amral Dewa kabeh padha njaluk kayangan Suralaya mara diage aku tulung ana Janaka ya Janaka iki kak Suralaya geger Janaka kowe njuk tulung apa kowe njuk tulung apa ngedar lah kok kowe terus sambat karo rantang karo daraku Janaka apa kowe ora kelingan apa sing tok tindakke karo Pandhawa ayo kowe prasaja iki Suralaya geger iki undu-unduanmu kuwi dewa ora tata dewa njlei dewa ora mutu ayo kowe eling-elingen kowe tumindak apa kaya ngono dadi dewa kok kon kajen iki piye aku sing ora trima sampluk ae kowe dewa dadi pengareping Jawata solah bawamu ki didelok kawula ning ngarsa padha lha nek dewane padha pating blasur ngono ki terus kepiye ayo dieling-eling kowe wis tumindak apa kok nganti Suralaya kedaden kaya ngene iki wakne maya aku mau anu kok wakne maya anu apa anu wakne maya iya iki adik guru kados pundi apa nek paduka ketika mawon apa entene ya ketika mawon ayo muni apane wah kesenengan karo Pak giecek tenan iku oh niki masmu karo mas kok kaya ngono iki pon ayo gak ketika ning apa iki Kakang Semar apa
Iya, ulun walaka wae wektu dina iki Werkudara ulun pidana. Salah apa lupute apa? Panunggelar kawruh panunggal. Lah kok kawruh panunggal digelar kuwi kowe nesu kuwi lupute ana ngendi? Piye tadi jane iki arep kuwi ulang apik kok digelar kok kowe malah serik. Kudune iki rak ya melu seneng ana titah sing gelem medharake kawruh panunggal kawruh sing becik kanggo ngelingke wong-wong sing ngarca padha sing padha pating blasur kuwi polahe. Kaya ngono kok kowe dadak arep nesu wae. Terus kowe ngukum Ndara Werkudara sing tanpa duwe luput. Bareng saiki Suralaya geger kowe njaluk tulung karo momonganku. Iki apane Ndara Werkudara? Iki apane? Iya Kakang. Kakang apa? Ayo, saiki kepiye? Aku sing mutusi dina iki. Nah, ya ambil keputusan, Pak, dendang rampung. Aku sing gawe kerampungan. Daraku Janaka kena nentremke Suralaya ning ana syarate. Ndara Werkudara kudu dintas saka Kawah Candradimuka. Waduh. Terus endi ya Dik Guru? Sinten ingkang badhe ngentaspun Werkudara? Paduka ya nusul nyemplung goleki kawah lho. Lah nggih kaya kene ya wedi, adene kok ngono kok midana wong sapenake dhewe. Ayo, kowe kudu nututi jegur kawah. Kudu boyong bali Ndara Werkudara yen Ndara Werkudara ora tok boyong ora tok balekke karo Pandhawa 5 Suralaya bakal geger walik watu ora bakal tentrem. Ya Kakang ulun bakal sumusul Werkudara tak sukseni Bathara Guru. Gaten tutup kula. Monggo paduka Kakang ing jumlah. Paduka mau Dik Guru. Kakang Narada Dik Guru mawon. Kakang Narada mawon. Dik Guru mawon. Kakang Indonesia Werkudara ora rampung-rampung. Menika kawah lho. Lah terus pundi kok nyatane ya kaya ngono kok. Ah ngono kok dadak arep anu. Ayo. Aku ora ya. Aku gak usah ya. Wis wene ngene wae. Nek yen nganti kowe nekseni wong luput tak diadah tenan iki. Tak cemplungke tak tunggune ana kene iki. Remara remang wis omong amber ngengeng kadikaronaning kaswaseaning marga memalatung ing Werkudara Bathara Guru apa ulun ingkang merpeki marang jaring kita ana parigawe apa nututi marang aku kita mapan ana kene apa babar pisan ora ngrasakake panas ora nanging kepara seger sumyah awakku. Oh iya, yen to pancen mengkono. Pancen resik lahir batin kita Werkudara. Ora aku dudu wong resik, aku wong luput. Werkudara ki wong luput wanuh-wanih gelar kawruh panunggal mula wis pantes dipidana. Werkudara ulun ingkang kleru. Jeneng kita gelar kawruh panunggal. Handayani becik.
nyatane kita Werkudara mapan ana kene mahanani Suralaya geger walik watu. Werkudara kuwi ora duwe daya apa-apa. Mula aja digathuk-gathuke karo gegering kayangan Suralaya. Werkudara ana apa? Ayo jeneng kita mentas saka kawah. Awit lamun ora jeneng kita ingkang nyirep dahur ana Suralaya, mokal Suralaya bakal tentrem. Aku tak ngentekke sisane umurku ana paukuman ana kawah Candrademuka. Yen dulur-dulurku arep padha sumusul karo aku ya tiwas kebenerane wedine ora tak sanggane dhewe. Ora Werkudara ulun ndodhe ngreh keluputan ulun. Pancen ulun ninggal ngreh kawaskitan wanoh-wani midana kelawan kita Werkudara. Ayo Werkudara. Mara inggal mentas saka kawah mesakno kayiwangan Suralaya mengko maneh mundhak dadi ora becik dadine Werkudara. Bikondang kancing langit kalap-kalap katon lirikin tanging sang mawe gandrung ing Bathara Guru. Ana apa Werkudara? Aku gelem mentas nanging aku kepengin luwih dhisik nyumurupi kahanane wong atuwaku. Pandhu bapakku lan Madrim ibuku. Oh, mangkono iya. Kita durung titiwanci bisa ketemu kelawan wong atuwa kita. Kowe kuwi dewa, tak kira ora. Lali marang kawicaksanan dewa kuwi duwe kawicaksanan linuwih tinimbang menungso. Kepiye bisane aku sapa temon kelawan wong atuwaku sekloron. Oh iya. Yen to pancen mengkono wektu dina iki wong atuwa kita Pandhu Madrim mapan ana swarga tundha pitu. Aku kepengin ketemu. Ayo, mara enggal tak kanthi enggal bisa ketemu kelawan wong atuwa kita Werkudara.